Lho, Kanjeng Rama, Kanjeng Rama kok teng mriki Kanjeng Rama kalih Kang Gareng, kalih Kang Petro. Enten apa Kanjeng Rama? Lho, Bagong. Dalem Kanjeng Rama. Iki kepiye to, Gong? Kanjeng Rama iki sak temene ngono kuwatir marang awakmu lho, Gong. Jarene Gareng ki mau awakmu ki dolan. Lahir batin keliling kampung, tapi kok ora ono bali iki janjane iki nanti, Gong? Ngene lho Kanjeng Rama, aku iki mau ya janjane ya keliling kampung, tapi nan aku istirahat Kanjeng Rama. Lah piye? Pas iku aku wareg bermakan jajan, ngombe es, rasane wetengku wareg Kanjeng Rama. Tapi nan aku ngantuk, tapi nan aku lemes, tapi nan aku kesel Kanjeng Rama. Ya. Ngene ya Bagong. Sing jenenge wong tuwa iku duwe kuwatir marang anake. Iki ngono, ing Bodho Riyaya iki padha-padha lahir batin. Ngono Gong ya. Nggih Kanjeng Rama. Bagong. Dalem Kang Gareng. Aku ngono satemene ya sarujuk karo Kanjeng Rama, Bagong. Aku ya ngene karo kakakmu Petro iki supayane memastikan yen adine iki ora kenapa-napa lho, Gong. Siap. Kang Gareng. Bang Bagong. Ya nek ngene ya, Gong. Aku ya khawatir karo kowe wae. Sing jenenge Bagong iku mestine ndirna rasa turu, rasa ngantuk sing ora iso ditahan-tahan. Mula saka iku rasane atiku kurang kepenak yen Bagong iku ngono bali. Ngono, Gong. Siap Kang Petro. Dalah. Bagong. Dalem Kanjeng Rama. Iki ngono olehmu keliling kampung ki mau wis rampung. Alhamdulillah Kanjeng Rama. Senajan aku kesel, senajan aku capek, senajan aku lemah, senajan aku kuwareken, tapi nan aku berusaha Kanjeng Rama. Lah piye? Lah aku pasiku mumpung aku isih muda lho Kanjeng Rama. Iya. Lah patermu sapa, Gong? Sak temene ngono ya karo Kang Gareng, karo Kang Petro, tapi nan aku karina nek Kanjeng Rama. Nah aku kan ilun-ilun, mula saka iku Kang Gareng tak kon bali dhisik Kanjeng Rama. Lah aku istirahat keturu Kanjeng Rama. Iya. Ngene ya Bagong. Dalem Kanjeng Rama. Rama iku ya seneng marang awakmu. Gelem lahir batin marang liyane. Rama ya seneng supaya niku iki ya padha-padha nindakno kaapian, Gong. Siap Kanjeng Rama. Lah jarimu karo Pak Gundul iki Pak Gundul nanti, Gong. Ngatele Kanjeng Rama, Pak Gundul iku sak temene ya ndek mau nang kene, tapi nan Pak Gundul nang nguriku ngono Kanjeng Rama. Iya, Bagong. Ora krasa iki awakmu wis padha gedhe. Padha wis gedhe-gedhe. Petro lan Gareng, dalam Kanjeng Rama. Dalam Kanjeng Rama, kados pripun Kanjeng Rama? Iki ngono Kanjeng Rama meling marang awakmu kabeh ya. Kudune padha olehmu mempererat persaudaraan aja nganti bubar lan pecah belah. Ngono supayane padha eling yen awake dhewe iki padha seduluran ngono, Gong. Iki sedulur Punakawan. Ya sedulur padha padha sabiyantu marang sedulure. Ya sedulur muslim ya padha bantu marang muslime. Ngono, Gong. Nggih Kanjeng Rama. Lah Pak Gundul ki nanti, Gong. Pak Gundul iki mau kan ngguriku Kanjeng Rama. Tapi nan dia durung lahir batin karo aku Kanjeng Rama. Oh alah. Ya kan Pak Gundul tak kanane. Lele. Lah kok dengaren. Kok kebetulan berjumpa kabeh nang kene iki. Lahir batin Kanjeng Semar, lahir batin Ki Gareng, lahir batin Ki Petro. Iya Pak Gundul. Apa ya? Enten wigati napa panjenengan dalem kok? Loro Bagong iki, Bagong aman terkendali ora ilang ngono. Pak Gundul, dalem kepripun? Iki ngono jarene Bagong iki nganu Pak Gundul. Keliling-keliling kampung, senajan awake lemu, tapi semangatnya membara Pak Gundul. Ya bener banget. Bagong iki senajan lemu ngentekno es, ngentekno doyo ya ngentekno panganan, tapi nek masalah keliling kampung dia jagoan.
Pak Gundul, dalam ki gareng dalam. Ya ngene Pak Gundul ya. Kepripun ki gareng? Aku iki ya sak temene ngono ya. Ya seneng karo kowe Pak Gundul, supayane ngiwatengeni Bagong tegese iku ngamping-ngampingi Bagong ngono Pak Gundul. Iya siap. Aku iki karo Bagong ya wis kadung my best friend. Pak Gundul, dalem ki Semar. Lah kok ora lahir badan karo Bagong iki janjane kenapa Pak Gundul? Aku lupa. Lahir badan kok, lahir badan. Dul Gundul. Lah wong aku kawit dik mawe lagi lahir badan. Kebangetan tenan Gundul. Iya, maafkan diriku ya, Gong. Aku ingat waktu itu aku berjalan sarungmu, gak sengaja iki ape ceblok. Mulai iku aku ingat aku minta maaf lan muga-muga dimaafin ya, Gong. Wis padha-padha Ndul. Siap. Bagong Pak Gundul. Siap Kanjeng Semar. Ora krasa wae dhewe iki ya sang saya suwe sang saya. Sang saya tuwa Pak Gundul. Nggih, tes pundi? Bagong, dalam Kanjeng Rama. Yang ini ya Bagong. Iki ngono ing iki dina. Padha-padha seneng-seneng. Seneng tegese iki padha seneng bunga, merga padha njaluk sepuro marang liyane. Antara siji lan sijine padha-padha ngakoni salahe. Lan kudune padha-padha lapang dada maafke siji lan sijine. Ngono Pak. Gundul lan Bagong. Nggih Kanjeng Rama. Iya. Petro lan Gareng. Nggih, terus pundi Kanjeng Rama? Nggih Kanjeng Rama, terus pundi? Iki ngono Rama ya wis. Ketok-ketok ya rada kesel iki. Feeling golek Bagong tak kira iki mau warken turun rondan. Wis jebul-jebul ya temenan. Ampun ngaten Kanjeng Rama, aku isin kok Kanjeng Rama. Alah Gong. Biasane ya ngono akeh isin barang. Iya. Ngene ya. Iki ngono padha wis padang nguri padang arep yen Bagong iki wis ketemu. Ora dadi golek-golekan meneh senajan ora bali, nek mau iki ngono Bagong ketoke kecapean ketiduran. Ngono kok. Nggih Kanjeng Rama. Iya. Karenan Petro. Nggih sendika dawuh Kanjeng Rama. Iki ngono Rama arep bali, ya padha-padha kono nek ape nutupno lakonmu padha keliling-keliling kampung ya. Monggo. Siap Kanjeng Rama. Aku bali Gong. Petro lan Gareng Pak Gundul sing padha rukun. Alhamdulillah. Awake dhewe iki iso lahir batin. Aku lan dirimu ki Gareng. Aku lan dirimu Bagong, aku lan dirimu ki Petro. Iya Ndul. Ya wis, aku arep bali, aku kesel kok.